Alhamdulillah kita saged lampahi rutinan dalam keadaan sehat walafiat. Lan mugi-mugi dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Nerusaken pangaosan minggu kepengker. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa qala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kula baleni sak minggile nggih. Rupane dawuh Kanjeng Nabi, as-suhadatu fid dunya turihul al-qalba. Zuhud donya, apa donya, geding donya menika ngenakne ati lan ngenakne awak. Mboten ngebotne ati, mboten ngeselne awak. Pikirane dangang soale mboten jaga kalian donya ingkang kita miliki. Dadi benten kita lek mempunyai donya jaga donya, kita lek mempunyai ilmu dijaga ilmu. Itu pasti itu. La warubatu fid dunya tuksirul hamma wal hazana. Lek demen donya tiyang niku akeh susahe lan akeh prihatine. Duwe mobil api tiap tahun arep butuh duit akeh. Semoten niku, semakin kita banyak harta, semakin kita banyak keruwetan. Ngoten. Semakin hati kita senang dengan harta, mahabbah dengan dunia itu terlalu, semakin kita akan dibuat susah oleh dunia itu. Waqala lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ishad lillah fid dunya yuhibbuka Allah. Apa sira ing dalem donya mongko Allah arep demen karo awakmu. Wa as-zuhdi utawi asale zuhud, dasare zuhud iku makrifatul qalbi, oleh ngaweruhi ati, ngaweruhi bihaqaratid dunya kelawan inane dunya, wa qissatiha lan asore dunya. Wa inna lan setune donya iku laukanat, lamun ana apa donya iku tazinu madani apa donya, nimbang apa donya ngindallah ing dalem mungbe Gusti Allah, junaha ba'udatin ing suwiwine nyamuk. Terus dasare zuhud menika ruwe ati dumateng hinanya dunia, asore donya. Lah apabila dunia itu ditimbang menurut Allah hanya seperti bulunya nyamuk, masako kafiron minda subbatamain, kan kebanyakan orang itu kalau sudah mahabbah dengan dunia terlalu, itu sudah mendekati kufur. Saatnya wis nyembah dunya lali kalian Gusti Allah. Makanya Kanjeng Nabi dawuh, sayati ngala umati zamanun,
bakal teko ning umatku zaman sing umatku mau demen karo 5 lali karo 5. Salah sijine wayuhib bunal mal wayang sauna fi hisab. Demen karo bondo tapi lali karo hisabe bondo bincing wonten ing yaumil kiamat. Dados saumpami disiram nih wong kafir ngono belas ora marai mari ngelak. Soale nopo annaha mal'unatun mal'unun ma fiha illa ma kana lillah fiha. Dunya niku dipun laknati. Dunya niku dipun laknati. Kecuali dunya sing kanggo krana Gusti Allah. Wa anna man akhadha minha fawqa ma yakfihi akhadha katfahu wa huwa la yashmuru. Lah sing sapa wonge golek donya sak dhuwure kecukupane mongko wong kono mang padha ngalap dan mati. Lah wa yashmuru wong-wong kono mang padha boten krasa saking nikmate buru donya. Wonten niku. Wa samratu hadil ma'rifati al maksudi minha tarkul maili. Buahe tiyang suhud donya niku mengone ninggale condonge ati marang donya. Batarkut tanaumi bisahwati adhiron. Ya ninggal enak-enakan kelawan syahwat donya. Pun niku ra timbaleni minggu wingi. Wa adna darajati suhdi utawi luweh andhap-andhape pira-pira derajate zuhud iku alayaqa yen to ora tumiba sapa wong bisa babid dunya kelawan sebab donya ora tumiba firuku bimaksiatin ing dalem nglakoni maksiat wala fitar kitaatin lan ora ing dalem ninggal taat. Niku paling endek. Dengan kita mempunyai harta, kita tidak jatuh ke dalam maksiat dan tidak meninggalkan taat itu paling endek-endek zuhud. Paling endek-endek zuhud niku awake dak nglakoni maksiat orang ninggal taat niku paling endek-endek zuhud karena harta yang kita miliki. Lawa Allah darajatihi utawi luweh luhur-luhure pira-pira derajate zuhud iku Allah takhudha ing yen to ora ngalap sapa sira minat dunya saking donya ora ngalap syai'an ing suwiji-wiji hatta tak lama sehingga ngerti sapa sira anna dahu ing sedune ngalap ing sek iku ahabbu luwih den demeni ilallahi maring Gusti Allah min tarkihi tinimbang ninggal ing sek. Terus paling dudure zuhud niku awake dhewe mencari sesuatu yang mana kalau sudah mendapatkan kita ini tetap disenangi oleh Gusti Allah. Tetap disenangi oleh Gusti Allah. Artinya apa? Artinya kalau kita mencari harta, kalau sudah mendapatkan, ojo tigae ugal-ugalan, ojo tigae angga-anggaan, ojo tigae pameran. Gawe nang ibadah krana Gusti Allah. Iku baru mencari harta, mendapatkan harta yang disenangi oleh Allah. Wabaina harta ini lan ing dalem antarané iki loro
ad-darajataini hataini ad-darajataini lan ing dalem antarane iki loro ni derajat loro, maksudnya derajat sing paling endek lan derajat sing paling asor di antara itu, antara derajat yang paling tinggi dan derajat yang paling rendah itu darajatun kasiratun, banyak derajat-derajat, banyak pangkat-pangkat. Wali zahudi lan iku tetep keduwe wong kang zuhud ngalamatun utawi pira-pira tandha annahu ing setuhune zahid wong kang tok zat zuhud iku layafrohu ora bungah-bungah sapa zahid bil maujudi kelawan barang kang maujud wala yahzanu lan ora susah sapa zahid ngalal maf'udi ing atase barang kang den sepekaken. Jadi zahid itu ada dua tanda, oleh raoleh pangga seneng, duwe ora duwe pangga seneng, ngoten. Dilem ora dilem yo pangga seneng, renek susah blas. Ora bunga-bunga ketika kita mendapatkan harta, ya ora susah-susah kita apabila tidak mendapatkan harta. Jadi sama saja. Wa annahu lan setuhune kelakuan iku layushiluhu ora numpulaken ing zahid apa talabud dunya anggone golek dunya. Terus wis blas dunya kuwi boten ngumpul nih kalian ngibadahi boten ngalah nih ibadah asale pados donya menika kan kata sak menika tiyang pados donya tiyang pados pangkat tiyang pados pokoknya sing donya ngalah nih kita akhirat matamattu lan mulai seneng-seneng biar kelawan dunyane kama kaya barang huwa kang utawi ma iku khairun luwih bagus lawan keduwe zaid indarobi ana ngersane pangerane zahid. Pokoke tiyang niku lek zahid niku wala khaufun wala hum yahzanun. Oleh yora seneng, ora oleh yora susah tapi podo wae datar saja. Niku zahid. Mboten ngalahne asale taat sedaya niku. Mboten ngalahne asale taat datang Gusti Allah. Intine sedaya niku mboten ngalahne taat datang Gusti Allah dunya niku wae. Wa alaika lan tepono sapa sira bi ikhraji hubbid dunya kelawan ngetokaken demen ing bi ikhraji hubbid dinari kelawan ngetokaken demen ing dinar wa dirhamilan dirham min qalbika saking ati sira hatta yasira sehingga dadi apa dinar lan dirham ngindaka ing dalem muga sira dadi iku bimang silatil hajari kelawan nggon-nggoni watu wal madari lan napa niku kreweng pecahane genteng niku kreweng. Jadi kita disuruh untuk mengeluarkan senang dunia, senang duit, senang nopo kemawon dari hati, dikeluarkan teko hati. Makanya ini kalau aturaken boten oleh kantil teko hati. Makanya kudu ditokne saking
saking ati, sehingga duit napa kemawon niku wau dipandhene watu. Dipandhene watu, dipandhene kreweng sing ngoten-ngoten niku. Baru kita bisa keluar dari napa harta benda yang mengikat di hati. Wa bi ikhraji bil manzilati, lan kelawan ngetokaken demen pangkat ngindan nasi ing dalem sandinge menungso ning qalbika saking ati sira hatta tastawiya sehingga padha ngindaka mungguhira apa madhuhum pangaleme menungso wadam muhun lan nacate menungso niki yo abot malih niki neng atine kudu metu napa niku wau dielem wong dipaido wong padha wae ndek enek bedane kata yastawi sehingga padha pangelem pamaido niku padha wa akbaluhum lan oleh ngadepaken menungso wa itbaruhum lan oleh mungkur menungso wong sik seneng ambek awakmu yo padha wae wong pegel ambek awakmu yo padha wae gaya ati ngoten niku maksudnya kalih donya lho niku kalih donya kalih pangkat dadi wong kuwi genjo rumangsa diguni gitu genjo di rumangsa dielem soalnya sing wajib dielem niku namung Gusti Allah tok sing wajib digung niku namung Gusti Allah tok ya enek liyane. Wa inna hubbal jahi mongko setune demen singgah sana demen pangkat iku adharu luweh mlarati ngala sahibihi ing atase wong kang duweni jah min hubbil mali tinimbang saking demen pondo terus wong demen pangkat kuwi lebih bahaya dari orang yang senang harta soalnya lek duwe pangkat iku bisa digunakan untuk apa? Untuk apa saja. Lek duwe bondo yo datek nemen-nemen. Lek duwe pangkat sampe nindes wong. Lek duwe bondo paling kesenengane awake dhewe gitu apa. Lah lek seneng pangkat wis pangkat apa kemawon, pangkat apa kemawon. Ngoten. Dados lebih bahaya karena itu membahayakan orang lain. Ini wis apa kan saged. Lek duwe kan wis pengen tuku sate. Namung ngoten tok to, mineng awake dhewe tok, tapi lek makan kan boten. Lurah apa carik apa pun apa kemawon pokoke pangkat. Apa bupati apa camat pokoke pangkat. Niku membahayakan. Wakilahuma utawi karo-karane kubul pangkat lan kubul bondo demen pangkat lan demen bondo iku dalani nuduhaken karone ngelarubati ing ngatasé demen fidunya ing dalem bondo jane padha-padha demen itu tapi lebih bahaya yang pangkat tadi wa asluhu bil jahi utawi asale demen pangkat iku hubut takdimi lah niki nek luwih bahaya malih niki iku hubut takdimi demen den gungaken wal nadomatu utawi sifat agung iku min sifatillahi saking pira-pira sifate Gusti Allah. Dadi wong lek wis demen pangkat kuwi demen digumi. Lek rati ambung tangane biasane yo nesul dadi pejabat lho itu. Pangkate sak dhuwure. Paling ndak ngoten lah. Lah mestine sing duwe sifat ngoten niku kan Gusti Allah. Wong
boten sah duwe sifat digumne ngoten niku asale bocah niku hubut takzim, demen diagungi kalau dadi sapa dan sebagainya. La fawa mongko utawi hubut takzim iku munazaatun jabut lirububiyati maring sifat kepangeranan. Berarti nyerobot karo sifatnya Gusti Allah. Tiyang niku lek pengen pangkat padha karo nyerobot sifatnya Gusti Allah. Soalnya napa pengen pangkat kono mang mesti pengen digome. Ngoten. Dalek nyerobot sifat Gusti Allah ya mesti dosa gede. Bahwa amahubul mali anapun utawi demen bondo fa innama asluhu mongko angin pestine asale hubul mal iku hubut tamattu'i demen seneng-seneng bisyahawati kelawan piro-piro syahwat. Lah badali kau tai mengkono-mengkono napa niku wau demen seneng-seneng kelawan syahwate iku min sifatil bahaimi setengah saking piro-piro sifate kewan. Lek seneng bondo berarti padha karo sifate kewan. Pengen apa kewan kan cetuk ning dipangan. Ngoten niku. Asale ngoten niku. Kala dawuh sapa Nabi Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-nadhamatu utawi sifat agung iku izari tape ingsun niki ingsun Gusti Allah. Bal kibriya utawi gumedhe iku ridai selendang ingsun Allah niki. Dadi sifat nadhamah kuwi tapi Gusti Allah. Sifat gumedhe kuwi selendange Gusti Allah. Lah faman mongko utawi sapane wong iku nazaani njabut sapa man ing ingsun wahidan ing siji minhuma saking nadhamah lan kibriya pamer ya fadza qadaftu mongko buang sapa ingsun ing man fi nari jahannam ing dalem neraka jahanam. Kanjeng Nabi ngoten niku dawuh saking Gusti Allah sing sapa wong njaluk nek aku sitok ae kuwi ya tak gowak ning neraka jahanam. Neraka jahanam sing neraka jerone ra karo-karuan nika lho nggih. Pomo watu dicemplungno 70 taun sing teko dasare. Saking jerone neraka jahanam. Dereng wel niku, dereng. Pakola lan ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam madik bani jaingani ora ana utawi macan loro jaingani kang luwe karone ursila kang den colaken apa macan loro firozinati hunamin ing dalem kandange wedhus faabsada iku faabsada mongko rusak apa macan laha maring honam min hubis syarafi saking napa demen mulya wal malilan demen bondo. Terus dawuh Kanjeng Nabi enek macan loro dicule nek kandang wedhus mesti rusak sebabe demen mulya lan demen bondo. Fidinir rajuli ing dalem agamane wong lanang al muslim kang dadi wong iki seneng bondo seneng mulya padha karo macan kono mang. Berarti ngerusak agamane tiyang nek golek demen bondo. Kali demen pangka. Pun terus lek jelas teman-teman kabeh kena kabeh krungu kok kabeh seneng bondo. Aku yo sik demen soalnya. Iya.
Aku sih demen bondo sih ya. Kan ngoten to intine. Ora demen bondo wong ya bacot tulisan kantun kita asale noto ati niku wae. Memang iya benar loh. Semakin banyak harta kita semakin repot. Kan ngoten niku wae. Omahe ciwut tuku senengane tuku motor loro bingung lendele. Ganggu tanggane. Walah dan lain sebagainya. Kan pun ngalami kula. Lah bae apa jenenge kuwi ngonjo-ngonjo niku kula nggih pun ngalami. Akhire lali karo pangerane. Akhire terus bangkrut. Nggih kula nate ngusapi bangkrut. Buka warung neng ndi bangkrut. Wis ngoten niku. Ngonjo-ngonjo gara-gara buru bondo terus lali karo pangerane salah terus gak kelingan. Teklak bengkak selesai budal maneh. Ngoten kula riyen. Anek wong jamal ora ngurusi. Diuji kula, diuji sewet. Oh, nonton ndak duwe apa? Ndak duwe apa-apa diuji. Terus kula balik dan Gusti Allah malih alhamdulillah terus ya lumayan lah bisa sakit awal sampeyan. Berarti pengalaman kula niki pengalaman kula. Pertama kula diuji penak sret. Men boten tek ngurusi agama kula. Boten tak ngurusi agama Gusti Allah. Diuji sret ngoten kula lali tenan. Uji neh sret medun. Sembarang entek sapi entek mobil entek duit entek. Kembali kula dateng Gusti Allah malih. Balik kalau daftar kaji balik titik balik kula daftar kaji titik balik utang titik kalau daftar kaji titik balik nih terus kula terus tutup toko kula tutup warung kula tutup mohon ngaji ambek mbah tuwek-tuwek ambek cacah teng madrasah ngoten alhamdulillah didandani kali Gusti Allah dhewe makane sapa-sapa sing nulung agama Gusti Allah ning Allah pitulungi tenan. Itu kula pengalaman kula, mboten omong kosong, seneng donya kebacut akhire jan. Tenan lho, Mbak. Nggih. Tenan niku. Nek kebacut akhire nggih mboten apik. Mugi-mugi kita nggih duwe bondo secekape mawon. Tiap butuh enek lho serbu, Kang Dawet. Wayah bayar anak-anak oleh rezeki. Ngoten. Wayah kene butuh duwe sepeda motor ya wis membutuhkan sepeda motor tenan. Ya ning Gusti Allah diparingi kuat tuku. Dadi aja urung butuh wis tuku. Ngoten. Jenenge demen donya ki ngono kuwi. Urung butuh wis tuku. Kekuatane gawe omah biasa-biasa gawe omah tingkat. Kuwi kan ndak butuh awake dhewe. Kekuatane tuku klambi kaine biasa-biasa tuku klambi sing kain larang. Ngoten niku kan mboten pas. Jadi monggo kita butuh napa kemawon tapi disesuaikan dengan kebutuhan. Apabila kita belum membutuhkan yang sangat darurat, tidak usah kita membeli. Abot tenan. Mobil kumpian telu ae. Tak doli kabeh nyantek yo ndak duwe nggon. Mosok kaya hen iku angel. Elek-elek ori tok telu. Wis ngono kuwi gara-gara burusen. Mugi-mugi mawon kita dipun jagi kalian Gusti Allah, keluarga kita dipun jagi kalian Gusti Allah dari hal-hal yang kita tidak inginkan sehingga kita terus keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Monggo kita kirimi Fatihah sedherek kita ingkang saah menika nglampahi ibadah haji wonten Makkahul Mukarramah Madinatul Munawwarah, mugi-mugi dipun paring kesehatan, mugi-mugi dipun paring kelancaran sehingga saged nglampahi syarat rukunipun haji. Amin amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Syiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Kemudian bila itu berhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nijing pas takbir berarti nggih istirahat nggih. Istirahat mengke wonten pengumuman tergrup mawon dari Mas Vito sing jelas melanjutkan berarti benjing malam Rebo istirahat rutinanipun.